Hello, aku tak melok takok. Ning daerahmu nggon-nggonanmu ngono kuwi kaya nggonanku ngene iki musime bolo-bolonan. Engko nek seneng ya dibalani, gak seneng gak dibalani. Terus disatru diulati peteng, dipetototi. Terus wong sing liyane sekiranya ape-ape mbek awakmu, mbek sing gak seneng mbek awakmu diojo-ojo genten, ora usah ngapiki si A, gak usah ngejak omong si A disatru, ora usah dibalani, ya ngono ta nenggonanmu. Nek iya padha kene sakliting. Daerahku ya mumbruk, daerahku kuwi lho mumbruk, guys. Wah, kae wong sing ngono kuwi. Halah pol. Mah luwungane cah cilik tak kandhani, cah cilik lho ya. Umpama contoh batukaran kayak jambak-jambakan kerah-kerayan. Padahal coros umpama catune luka etok urung mari bocah wis apik neh, wis rukun neh, wis damai neh. Padahal belum tentu wong tuane wis apa jenenge apik neh, damai neh belum tentu ya. Tapi nek wong kak jaman saiki gak lur. Ora lingkungan dulur kek, kanca kek, sahabat kek, apa ibu-ibu wali murid sekolah kek. Lho, musime ya bolo-bolonan. Wong tren masa kini ngono ya lur. Waduh gak nggonanmu ya ngono. Engko nek seneng ya dibaleni, gak seneng ning ngarepe wonge etok-etok apik ning gone dirasani. Nek perlu diulati peteng dipethuti. Nek salete karo omonganku, setuju mbek saranku, komen gak apa-apa. Saran bener ta ora omonganku? Lah nek salah tabukna aku, komen pedes. Lah nek bener monggo sami-sami di komen atau di like. Sarang yo.